yen ngono kita wani karo dewa apa kita ora wedi lawan para jawata. Nuwun sewu. Kula niku dadi wong ora ana sing tak wedeni. Ana. Bagong iki landhesane siji bener. Kula garis bawahi aku kuwi wong bener. Wis. Aja kok sampean. Wis. Kerubutan para dewa ora bakal aku wedi. Kita bakal luwun banjut. Hah? Kita bakal luwun banjut. Banjut iki wae, Pak. Banjut iki dipateni. Arep dipateni apa? Iya. Kita ulun banjut ulun cemplungake ana ing kawah Candra Dimuka. Ora masalah. Gong, kawah Candra Dimuka iki nggone para wong-wong jahat. Lho, aku kan wis pantes mangkon ning kono. Aku kan ya wong jahat. Ngerti? Mboten apa-apa, nek sampeyan iso mateni kula, ning carane sapi mang jagal sik pukulan. Lho. Mang jagal sih, nek kula wis iso apa jagal arto bleh sakarmu arto keleti sakarmu arto tongseng sakarmu. Ning Bagong ki menungso. Tak mut sirahmu sisan. Ana wong lagi omongan to ae. Engko nek njaluk lagu-lagu ki engko. Dene wis bengak-bengok ora. Sampe nake dhewe. Nek sampean aja ngasorke derajate bapak kula ora trimo. Bagong kita wani lan panjenengan ulun. Sing ta wedene apamu? Gong wajan bocah iki wis. Iki nek dadi apa-apa piye? Reng ora usah cerewet iki sar dadi kok ndak ora gek metu-metu. Kowe iki aja omong wae. Nek ditinggal omong ora metu-metu. Kuimbo kekondo amre. Sun jagat wasisane Ubadara. Batara-tara. Wilujeng, Pak. Slamet tak aku, Bagong. Kula ngaturaken bekti kula ngatur nggih, Bapak. Tak tampa. Kowe ngabekti karo wong tuwa ora liwat pangestu ning wong tuwa tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe dayan ana ing kasantosan. Dipun sekecaken anggenipun lenggah, Bapak. Ora kurang kepenak nggonku mapan ana ing pendhapamu iki lah kok pendhapa kok saya apik saya apik pengestune Pak kula ragati iya pendhapa kok separuh gendeng separuh plastik membanggakan wong tuwa kula niki seni Pak. Ampun diukur perkara elek apike ning niki mergo saka kekuatan kula mung kaya ngoten. Iya. Sing baku kula wargamu slamet. Pangestunipun wilujeng, Pak. Kamas gareng bekti kula. Waduh. Kaya ketiban daru aku terus dibasani karo Bagong. Pamujimu, Dik, slamet tekaku.
ana ing pendopo kene ngaturaken bekti tak tampa pangestune wong tuwa tampan ana ya geng kula pun dienggo jimat paripe ndayana ing kasantosan Kamas Petro kula ngaturaken bekti kula kunjul tak tampa cah bagus pangestune masmu tampan ana kula pun dienggo jimat paripe ndayana ing kasantosan kejaba saka kowe aku arep takon gong takon apa mas sing ngerusak iringan iki mau sapa ngerusak sing pundi saka gending apik-apik kuwi rak karyaku to kowe nek arep ngubah-ubah karya iki izin karo aku ketoke kok nek jejer ponokawan kok gendinge alus niku kok ora wangun mula terus kula ganti dayohe teko aku jenenge kowe kuwi apa orang izin karo aku kuwi salah nggih kula sakniki izin habis telat wis muni kok lagi izin orang yang madosi sampai ini ku angel ya Bagong, dalam mbak aku ki kaget bareng aku tekan pendapamu kini lah kok kui sopo neng burimu kui kok kaya kui persis gong sopo gong bapak paling kali wayahe nge putuku sing ngendi niki anakku lho pak lho sopo Iwan lah kok aku ora tau weruh kula titipke teng panti asuhan kok. Pancen bapakne isih mbokne isih kok titipke ning panti asuhan. Mangane ora ilok, Pak. Ngeri bapak nek ngertos kula niku urip ya sewe kaya ewoh adang terus saben dina. Mergo anak kula siji niki. Wan wonten dawuh. Simbahmu rawuh ngaturke bekti. Eyang kula ngaturaken sembah mangga bekti kula kunjuk, Eyang. Putuku cah bagus. Handang lemu kaya ngono. Sesuk menen nek nyandangi sing apik ya tole. Klambine batik, kathoke sapik kok topine diwalik kaya dengkele atos. Kuwi jenenge ora sopan. Nggih, Mbak. Ayo Pak Demu kae. Pak De kula ngaturaken bekti kula konjo Pak De. Ya. Pangestune Pak De tampan ana ya, Wan. Kula pundi nggih jimat paripe ndaya ning kasantosan Pak De. Wah, kok le iso omong rungsuwe apa ya? Pak De Petro kula ngaturaken sembah mah bekti kula konjo. Ya, Wan tak tampa. Pangestune Pak De tampan ana. Kula pundi nggih jimat paripe ndaya ning kasantosan. Pak De nyuwun duwite. Loh. Ora saru ta. Bapak kula suwun ora tau ngekeki ya, Pak De. Bagong, dalem, Pak. Kaget atiku. Ora kaya adat sabene. Kowe kuwi biasane nek butuhke bapak mesti sowan ning Karang Kadempel, ning kok kowe nyebar layang. Kowe nang layang mbok tulisi nek to dina iki bapak mbok aturi rawuh ana ing pringapus kene ana wigati apa? Ana wigati apa, Gong? Ana wigati apa, Gong? Kok kaya wigati banget. Kaya ana sing wigati sing arep tok kandhakake. Iki ngene ya, Pak. Nyuwun ngapura aku wis ora basa. Gandeng wis alam-alaman antaraning bapak karo anak. Aku arep ngomongake sing dadi tekadku, Pak. Tekadmu sing piye? Aku ki wah piye ya Pak lek omong iki? Ora usah wedi wong aku ki bapakmu, nek ana apa-apa aku mesti bantu karo kowe. Sebab iki nek miturut aku ora mung perkaraku dhewe ning iki uga perkarane bapak, perkarane Gareng karo perkarane Petro. Saora-orane sok nek kene iki dadi bapak ki tak dadekke cleaning service. Dengkele atas kok bapaknya udah ada cleaning service kira paling ora direktur pak iya lah ngopo tuh arang ngopo tuh susah aku pak susah siji mikir lakon loro lek war ngomongnya ke piye bisa rasa pikir ngori ngogong tuh kandak ke piye aku kini lagi besuwe lupa wis rong puluh tahun nganti untuk
papan panggonan sing jembar kaya ngene iki mergo lek adus keringet, sikil tanggo sirah, sirah tanggo sikil. Pamreku apa? Aku mung kepengin gawe ya kuwi wujute papan sing iso dienggo nyambut gawe para masyarakat. Papan sing dienggo nyambut gawe para masyarakat tegese kowe arep yoso apa dole? Apa ya jenenge nek basa Jawane iki? Babrik. Babrik iki. Aku wis tau rono, Tru. Heeh. Tegese piye? Kuwi lho pokoke dienggo nyambut gawe para wong-wong karang pradesan kene mergo ngene, Pak. Aku duwe niat kaya ngene iki nggonku duwe rasa tresna karo sanak kadang tangga teparo mitra kawruh lan sapiturute. Hah. Wis terus-terang wae ya, Pak. Aku arep gawe papan dienggo nyambut gawe para wong-wong kuwi neng papan kene mbuh mengko dadine wujute apa kuwi urung terencana neng pikiranku. Iya. Apik kuwi apik. Mergo ngene, Pak. Tarewangi kaya ngene iki nggonku duwe rasa peduli karo kiwa tengenku karo sanak kadang mitra kawruhku. Aja mung padha meneng wae nyadong karo welasing Gusti aja. Ning wong iki diwenangake budidaya. Wong sing tanpa pambudidaya kuwi nek mung arep ngenteni nugraning Gusti ambok taunana windanana ora bakal kelakon. Anane kanugrahan iki mergo menungsa budidaya sinar tandonga nyuwun kanugrahaning sing gawe urip lumantar kabisane dhewe-dhewe. Ayo bener. Nah, mula Kang Sangka kuwi papan sing jembar iki ora arep kanggo gawe omahku sing magrong-magrong sing apik ora, Pak. Ning papan iki arep kanggo gawe papan supaya para masyarakat kawula ku iso nyambut neng nyambut gawe neng kene iso dadi sarana pangupa boganing para kawula, Pak. Apik kuwi apik, Bagong. Lah kok luhur temen gegayuhanmu? Nggih, Pak. Apik. Sesuk masyarakat kiwa tenganku ya didaftarke lho, Gong. Masyarakatku ya didaftarke lho, Gong. Ora usah kuwatir, Tru. Ora usah kuwatir, Reng. Kabeh mengko bakal tak tampung, aja kuwatir. Mergo iki milike masyarakat bersama supaya iso golek pangupa boga. Ha. Gegayuhanku sing kaya ngono mau, Bapak. Nayogyane menapa mboten, Pak? Sing jeneng wong tuwa nek weruh karo tumangkare anak sing duwe pikiran kaya ngono kuwi anane bapak ming manut, anane bapak ming seneng. Berarti bapak nyarujuki. Ya, aku sarujuk. Wah, matur nuwun, Pak. Andra, Andra. Bener kese, ora ngawur. Andra ingkang puswitorum. Kasiling samirana mrih. Sekar gadung ngas kandanyo Maweraras renganing driya mel
Syukur dole. Lah ing atase ming sak kowe kok tumangkaring pamikirmu nganti kaya mengkono. Kowe ora mikir karo kahananmu dhewe, ora mikir karo pribadimu dhewe. Ning kowe mikir marang sanak kadang kiwa tengenmu sing mapan ana ning padukuhan kene. Ya kono kuwi sing diarani wong sing tresna marang sak pepadane. Sing jeneng tresna kuwi aja nganggo ukuran bondo donya. Dumeh kuwi iso nyelengi dhuwit akeh, sapa-sapa mbok wenehi, sapa-sapa mbok wenehi. Ibarate aja mbok wenehi iwak ning wenehi ana jala supaya ngupa ya iwak mau kanthi jala. Nggih, Pak. Bapak Nayogyani ya mung apa niatmu sing kaya mengkene mau wis mbok aturake marang Pepunden Pandhawa. Jernyatane kowe karo aku kuwi minangka dadi minangka dadi ponakawaning Pandhawa, minangka dadi abdining Pandhawa. Nek izin pancen dereng, Pak. Ning segera menyusul. Iya. Pun wonten napa jenenge niku? Tanda-tanda Ndara-ndara Pandhawa niku nek duwe anak buahe duwe gegayuhan sing apik, niku wis ora bakal digawe angel. Mesthi ora mesthi gampang gone nyuwun idi parilaing para Pepunden Pandhawa. Iya, syukur. Apa ana sing wis tok cluluki rembug bendaramu Pandhawa? Sampun. Sopo? Ndara Janaka. Kan Ndara Janaka sampun nayog yani menapa sing dadi karepe Bagong. Ya syukur, syukur. Lah terus aku tekan kene iki tok kon ngopo? Aku nek tok kon nyumbang duit aku ora duwe. Aku nek tok jaluki dana Prabaya aku ora duwe. Wis jelas, Pak, wis ngerti. Aku wis ngerti kekuatane bapak iki sepira. Bondo donyamu iki sepira. Aku arep nyuwun bondo donyane bapak. Aku ya ora duwe lho, Gong. Nek tok jaluki bantuan perkara dana Prabaya aku ora duwe. Saya menek kowe reng. Nang bathukmu wis ana tulisane melarat ngono. Dadi aku sing ora njaluk kowe. Wedhus iki ora. Malah ngoneke kakangne melarat. Aku ya ora duwe apa lho, Gong. Anak Semar ora ana sing cukup. Hah? Dadi aku do tak aturi rawuh mrene iki ora tak jaluki dana Prabaya ora. Ora. Sing wigati donga pangestune bapak Mas Gareng, Mas Petro, rencanaku iki lancar nir ing sambikala. Nek ming kuwi aku gelem menehi pangestu lan donga marang kowe. Ning kejaba saka kuwi kowe ya donga dhewe. Ketoke rasah, Pak. Kok ora mergane aku donga bola-bali ora tau kabul, Pak. Ning nek sampean sing ndongake sampean piyai sepuh mesti percaya bakale kasembadan. Terus sak bandure. Sing dadi masalah sing dadi perkara dek malam Jumat kliwon wingi aku ora turu. Iya. Ora lek-lekan kowe. Rekae lek-lekane ngantuk. Terus aku ki tetulon ning ngarep pendopo ning lincak ngarep kuwi. Lah kok makler. Tanpa nganggo iso tak ampet mripatku sirku ya lek arep turu ki nek slingsir wengi jarene wong tuwa wong melek ki bakal gedhe kanugrahane. Bener. Ning mau ora iso tak ampet maklok ilang sanalika. Jroning aku turu sedhela ki aku ngimpi, Pak. Kowe ngimpi apa? Aku ngimpi, Pak. Iso ngimpi apa? Jroning ngimpen ki aku ketemu karo sang ngakune jenenge Sang Manikmaya. Bapak tepung ora? Sik. Manikmaya kuwi Bathara Guru. Udu guru kuwi Manikmaya. Ayo, kuwi Bathara Guru. Kuwi ora mulang nang ndi-ndi ya, Pak? Kuwi ki dewa kok guru asaduk lho, Pak. Sik. Kok sik Bathara Guru kuwi jenenge akeh. Wo. Ya guru, ya Manikmaya. Ya Jati Murti, ya Jagat Pratingkah, ya Catur Bojo. Weh, wong siji kuwi. Ora wong-wong kuwi Bedhewa. Jenenge pinang-pinang. Bathara Guru omong piye? Paring sasmita karo aku, Pak. Aku jroning pangimpen iki kaya ketemu karo Bathara Guru, aku salaman terus aku ngambung astaning Bathara Guru, aku terus sedheku mari kelu mirangake Bu Guru.
Terus Bathara Guru paring dawuh karo aku. Bedawe piye? Bagong, kowe nggonmu mbangun papan sing kinarya sarana para kawula iso nyambut gawe pangupot, buga iso kecukupan, waton kudu nganggo disarati. Sarate apa? Sarate ya kuwi kudu ana ora ketang sithik wujute kayu Dewandaru karo kayu Jayandaru. Gragap aku tangi, Pak. Bingung. Nguyuh sik. Oh iya. Bar nguyuh lagi bingung. Bingung aku piye iki? Supaya iso entuk kayu Dewandaru karo Jayandaru lah. Gandeng aku ora ngerti, tak takokke ning tukang kayu ndi-ndi sing jeneng kayu ngono ora ana. Anane Jati. Singon saiki sing usum. Heeh. Mula aku terus ngaturi rawuhe bapak. Ing wigati bapake gandeng wis sepuh, wis wareg ndahar gempalane jagat Legiasi ning kahanan. Tur bapak iki jarene lho miturut omongane wong iki dewa, mbuh nyata mbuh ora. Aku tak nyuwun pirsa, Pak. Kayu Dewandaru karo Jayandaru kuwi jane nek ngendi nek isih wujud wit tak tegore, tak nggone syarat. Ning nek wis wujud kayu le dodol sapa tukune, Pak? Piye? Kok sik aku tak mikir. Nek miturut sak ngertiku lho. Miturut sak ngertiku Dewandaru Jayandaru kuwi papane ora ning jagat. Waduh. Nanti iki papane ning kayangan. Kayangan Suralaya. Berarti ndak tak liwat jalan tol. Lho. Suralaya. Saka kene cerak lho, Pak. Suralaya. Wah, tak kira nek Surabaya e. Tah. Pancen saidan Suralaya. Suralaya iki nggone sapa? Suralaya iki nggone Bathara Guru. Sekolahan, udu. Lah kok ana gurune? Wah, caedan. Aku nganti jagongan rasane ra betah aku. Suralaya iki papan pelenggane Bathara Guru. Ngono, guru iki lenggahe ning Suralaya. Umar Bakri, udu. Jelaske, Pak, jelaske, Pak. Ayo nang ngapura aku iki. Nuwun sewu karang wong ra ngedong e. Nah, Suralaya iki papaning para dewa. Walah, sampean ngendika ngene malah dong mau-mau. Omahe dewa ngono ta? Omahe dewa. Lah, sing mapan ning kono kuwi jenenge Bathara Guru kuwi dewaning para dewa. Nek arep nyuwun pewujudan ning mapan ana ing kayangan iki kudu widi palilahe Bathara Guru. Lah nek kowe arep njaluk Dewandaru karo Jayandaru mau, kowe nyuwuna idi palilah karo Bathara Guru. Carane munggah nang kayangan, munggah liwat ondo rante. Weh. Ondo rante ngendi nggone? Ah, kuwi papane ana ning sak caketing Gunung Himalaya. Himalaya? Angel ya, Pak, munggah kowe angel. Ora saben titah iso munggah. Sing jeneng kulino munggah ana ing ondo rante ana ing repat kepanasan tumuli mlebu ana ing Kori Selomatanggep. Windaramu Janaka. Waduh, ana ing Ndara Janaka tak suwune pambiyantu munggah ning kayangan mesti ra kersa. Ha mestine ora gelem. Wong kuwi wigatimu sing diperlu kowe kok dadak utusan Ndaramu Janaka. Nek kowe duwe niat ya apa sing dadi syarat caranane digoleki, digayuh. Ning aku ora mungkin munggah ning kayangan, Pak. Aku mesti bingung. Kayangan iki nggone sapa wae? Werna-werna. Ana swarga Maruta, swarga Dahana, lho. Kaca ngerang. Lan sak piturute kuwi kayangan pirang-pirang. Ha, kuwi engko nek aku keblasuk piye? Oh, mongko ngono nek ana ta kayangane Bathara sing tukang jabut nyawa iso, Pak? Ya Madipati. Nah, nek aku munggah nang kayangan dodok-dodok kori sing metu ya Madipati jabut nyawaku, aku mati. Oh. Ha ta? Kisi Iwan piye? Ayo. Lah terus, ha iki ngene. Mula aku mau ora nembung karo bapak, ora njaluk probeya, ora njaluk apa-apa. Ning saiki aku njaluk sak biantune Bapak Semar. Aku mbok kon ngopo?
cerita sing wis sumebar ana ing jagat bapak iki jane dewa. Ha ta? Nek ora kleru sampean ki titisane Sang Hyang Ismangun. Oh cangkeme ngawur to. Ismaya. Heeh, Ismaya. Kuwi kakangne Bathara Guru. Lah, kene kowe paham, ngerti wae. Mergo aku maca setengah percaya setengah ora, Semar kok titis dewa. Nek titis dewa iki ora bakal uripe Semar kepenak utawa ora bakal uripe Semar sengsara. Ning mesti kepenak. Ning sepurane sebenere kowe iki ya mengkere terus. Apa ya bener kowe titis dewa? Percaya kena ora kena. Wae lah kaya majalah. Percaya kena ora kena. Nek aku ora nganggep awakku titis dewa, dene ana sing nyebut kaya ngono, monggo wae. Gandeng aku percaya karo bapak, mula bapak tak suwun dina iki iso ora iso ngrawuhake Bathara Guru kuwi mau. Nek wis tekan kene, nyuwun Dewa Ndaru Jaya Ndaru. Nek Bathara Guru ora entuk, sampean kakangne adine ora ngeneke Jaya Ndaru Dewa Ndaru ngamuk ning kayangan Pak. Wah, jian. Bocah nek duwe kekarepan kok sak penake dhewe. Piye, setuju ora? Nek pancen Bathara Guru kok njaluk tumbal, sing ditumbalke kowe ya reng hus. Antil mencelat ora. Ana menungsa kakange arep ditumbalke. Ngono lho. Gawes, Pak. Please. Bagong omongane jan. Ayo karang saploke sawung ro iman iki aku. Omong aku dadi rada modern. Hei, iki kok malah gegayuhamu kok malah nganggo dadak ngrawuhke dewa barang. Sik, mengkari gelem apa ora? Nek bapak ora kersa, ya wis ora masalah, aku ora meksa. Nek nganti aku wani karo bapak iki kaya ngapa dosa sing tak sandang wong aku ki anak kok wani meksa karo wong tuwa. Ha ta? Ning bapak tak anggap ora tresna karo aku. Gegayuhanku sing wis menteng-menteng kaya ngene mandeg ming perkara sampean. Wis. Dadi nek sampean ora ngrawuhke Bathara Guru ning pedhukuhan kene iki wiwit dina iki coret akte kelahiran. Aku mau dadi anake Semar. Aktemu semprene rung dadi. Ora tak urus kok cenan. Men aku ora entuk warisan ta. Pancen setan ran. Nenek bapak setuju saguh Bathara Guru rawuh tekan kene, aku matur nuwun. Nek bapak engko ora gelem nembung, aku sing nembung, ora usah kuwatir. Aku sing nembung langsung karo Bathara Guru. Nek Bathara Guru maringake matur nuwun, nek ora bapak sing ngamuk. Lho. Piye to iki kok mulek iki? Sing nembung kono kok sing ngamuk aku. Aku nek kon ngamuk aneh apa? Emoh. Aku wegah nek kon ngamuk, mula bapak sing kudu ngamuk. Bapak ora trimo karo Bathara Guru. Ing atase aku ki anake Semar. Semar ki titis sing dewa. Berarti aku ki isih turase sing dewa, termasuk bagian kulawarga dewa. Nek bapak ora iso njaluk Dewa Ndaru Jaya Ndaru asli wis to. Tak suwun bapak ngamuk. Ngono wae wis. Wis ora haah. Wis gak cakat-cakat iki wektune mepet e. Apa perlune gak wis? Piye nolo gareng mas turuti wae pak turuti engko perkara Bathara Guru ki ngidini apa ora wis kuwi perkarane Bagong. Betruk piye pun mang turuti mawon pak. Bagong nek wis ngono kuwi wis mripate abang ngono kuwi wis medeni ora apal karo lagak-lagane Bagong kok kowe pak. Anak pirang-pirang tahun kok ora tau ngapalke lagane. Mataku abang cangkem kule omong cerewet ngene iki gina ora didepi sego ora mari aku Pak. Ha ngandel ora ming ngelih ta ora. Ya wis piye? Aku sing arep nyeluk Bathara Guru. Nyeluk ya apa? Semar kok kata-katane nyeluk. Aku sing arep ngrawuhake Bathara Guru. Wah, matur nuwun Pak. Wah, pancen bapakku tenan kowe. Engko nek kira-kira Bathara Guru tekan kene disuwuni ngampil Dewa Ndaru Jaya Ndaru ora ngeparengake bapak nesu ya. Ya engko aku tak nesu. Ning aku ki nek ora dilarani ora iso nesu. Engko agajul. Wis asa kuwatir engko langsung tak gadul saka mburi bapak menesu.
ya wis sing kok ndak kowe cerewet bae ora rampung-rampung perkarane coba aku tak matek aji pameling. Piye maksude ngundang Bathara Guru? Nggih. Ora dorame lho neng, Truk. Bapak arep matek aji pameling. Ya, mengko Bathara Guru bek rawuh, bek lega pikirmu. Bathara Guru ya ken rawuh lega piro. Heeh. Kowe kono dolan sik, Pan. Nggih, Pak. Mbok kok suarane kaya aku, Truk. Ayo mbok ya. Asih molak-malik suarane. Engko gak kowe urun, Reng. Kok antil dasmu modar ora? Aku kaya curiga e. Ngerti-ngerti kok suarane kaya kowe. Wah, jan tratapane. Gay, Pak. Iya, kowe meneng ora gambleh wae. Iki wis arep wiwit semedi kok malah omong wae. Ya wis gak semedi, Mil. Tan samar pamoring sukma, sukma. Sinung maya winaya ing asapi. Sumimen teleng ing kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup sapa sing ngempul pindha pesating sumpena sumusuping rasa jati ing ong iling-iling diwonge Jawantah nalika semanten tingkem netraning kula Semar Badranaya tanon ingkang pinindeng kejawi amung angrap pamantram sakti aji pameling andi bali rawipun nenggih Sang Hyang Manikmaya ya Sang Hyang Bathara Guru dadak sakoleng mangke sang inggiling padukan pringapus wonten mendung angen danu dupi piyak kang mendung onyang madya padha Sang Hyang Jagat Giri pratingkah wonten ing padukan pringapus dadosaken kejot kang samya mulat.
cekak kinari among mbak lumembak ombak ing samudra tambrakan hari tetetan cantan jangan linggo ngisor Bathara Guru wis rawuh. Iki dewa apa pemain sirkus, Pak? Weh. Badut tenan ora. Mau kon ngrawuke Bathara Guru kok saiki ngunekke kaya ngono. Tangane kok papat. Malak kuwi jenenge. Bathara Guru ki tangane papat. Lah tuku klambi nang ndi? Mesthi dadak ngadekke. Anjen badut tenan kok cah siji kae ora. Kaya orang duwe walate sapa-sapa lho, ora kena walate sapa-sapa nek omong sak penake dhewe. Manikmaya Padurarjo sak praptamu Bathara Guru. Om Mastu nama Sidam Sekaring Bawono Langgeng Kakang Semar. Tansah winantu ing suka Basuki Sowan kula niskala. Kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang rayi kunjuk. Iya tak tampa. Pangestu ku tampanana ya guru, kula pundhinggo jimat paripih dayan ana ing kasantosan Kakang Ismaya. Pukulun. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Iya nala garing ulun lumpa. Akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampanana. Kula pundhinggo jimat paripih dayan ana ing kasantosan. Dipun sekecaken anginipun lenggah pukulun. Iya garing kaya wis ora kurang prayoga. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Iya pono kawan Petruk ndak tompo ora liwat pangestu ulun tampanana kula pundhinggo jimat paripin dayana ning kasantosan dipun sekecaken lenggahipun pukulun. Iya Petruk kaya wis ora kurang prayoga prapta ulun ana ing padukuaning Bagong. Bathara Guru pukulun hah pukulan ora pukulan mukul raimu iki apa piye? Pukulan kula ngantrangen sembah mabekti kula konjuk pukulun. Iya Bagong ulun tampa. Pangestu ulun kebat kita tampani. Bagong pukulun sanes kita. Iya nanging ulun nyebut kita ya nganggo sebutan kita. Kita piye maksude? Kula ngaturaken bekti kula konjuk. Iya wis ulun tampa. Pangestu ulun kita tampani. Oh, ditampani bareng-bareng. Kita. Wah, ya wis sak goblok. Kita ki kowe. Aku kita. Heeh. Nek aku ki ulun. Sing positif aku ki ulun apa kita? Kok kowe muni kita ki kowe ulun ni aku. Aku ki ulun apa kita? Ulun lamun nyebut kita kuwi kita. Lah, kowe modhi ora kowe. Iki suwe lho engko tenan. Nek ora paham angel iki, ulun nyebut pribadi ulun kuwi ulun. Oh, ngaten. Iya. Dadi lamun ulun nyebut kowe kita. Kula niku kita. Iya. Lamun aku ulun. Oh, nggih, pukulun kula tampi wonten asta kita. Nering sambi kalau bekti kula kunjuk wonten ngatenipun paduka ulun nggih pukulun. Petro wonten dawu. Piye Petro cemplungke kawah condro di muka mawon. Sapa nyang cemplungke kawah? Kowe kuwi. Yo, dadak nganggo klambi renang ora. Padha kaya nggon kuwi kawah condro di muka papan neraka lho, Gong. Weh, ya aja. Aku udah mati kok.
Bagong pangestu lon tampanono kebat kula tampani nering sambikana dipun sekeca penanggen jengan diolenggah pukulun iya ya Bagong kaya wis ora kurang kepenak mekaten nggih apa to sababe dene ulun karawuhake ana ing padukuhan papan dunung kita Bagong wekdal sak cepahipun kula aturaken dateng Kakang Semar Bapak Semar Mir wis ngomong Mir kowe mundur siap aku tak omong karo Bathara Guru kowe ora usah dadak melu-melu omong mengko ndak malah Bathara Guru kagol atine ora maringake apa sing mbok suwun nggih Pak Guru wonten dawuh Kakang sing gedhe pangapuramu yen tak aku ngrawuhke kowe ya ya senadyan aku kuwi tata lair tata batin aku dulurmu tuwa ning aku ora duwe wenang ngrawuhake dewaning para dewa jering keng mangreh para jawata kuwi adiku Manikmaya mboten dados menapa Kakang Semar menawi jengandika Kakang betah kelawan ingkang rayi kula tartemtu namung sumadiya nderek dateng ngersa paduka Kakang Badranaya ya matur nuwun ha iki ngene rawuhmu ning omahe Bagong lan aku saiki mapan ana ing kene iki jane aku rak ming nampa penangisi anakku lanang Bagong to lho nampi penangisipun Bagong sababipun menapa Bagong kuwi duwe gegayuhan ya kuwi bakal bangun papan ana ing kene iki dadi papan sarana nggone para kawula bisa makarya lan entuk pangupa buga ning jarene Bagong kuwi ngimpi impene Bagong supaya rancak nggone padha mbangun iki mengko kudu nganggo srana ora ketang sithik ya kuwi kayu Dewa Ndaru lan kayu Jaya Ndaru mongko mapane eneng kayangan nah mula tumuli aku ditangisi dening anakku lanang Bagong gandeng aku kuwi disebut kakangne Bathara Guru aku Sanghyang Ismaya mesti wae aku iso ngrawuhake marang Manikmaya tumuli aku ngrawuhke marang adiku Manikmaya ning pringapus kene ingkang wigati mbok ana mulunge atimu karo anakku Bagong mari ngono ora ketang sithik ya kuwi wujuding kayu Dewa Ndaru lan kayu Jaya Ndaru men supaya Bagong gone mbangun papan iki mengko rancak niring sambikala nganti tekaning paripurna yen kowe njaluk ijol ijole apa yen kowe njaluk liru-lirune apa mara gage kowe matura karo aku nang jeneng aku wong tuwa kuwi tetep bungan anak polah bobo kudu kepradah nek anakku wis polah bapakne ora pradah ndak dikira aku muspro le anak-anak ing atase anakku nangis kok aku wong tuwa meneng bae ing atase anakku njaluk kok aku mung mangku tangan ora nuruti karo karepe anak engko ndak dikira aku seneng anak-anak ning ora iso nuruti karepe anak mekaten Kakang iya menawi tulo mekaten menapa sampun paduka ngendikaken kula sampun nampi syukur lah terus wangsulamu piye nuwun sewu selaminipun kula menika dados diwaning para dewa sinembah para jawata para kawula estining manah kula menika tasih gadah raos gelo Kakang lah ngopo lah aku mbiyen tok singkir-singkirke supaya lunga saka kayangan mbok wadul karo Kanjeng Rama Pukulun Sang Hyang Tunggal nalika aku padha gojek karo Kakang Tejomaya tok kandhake nek padha regejegan mung kepengin rebut dadi diwaning para dewa wekasan aku didukani terus dikon nguntal pagering gunung sih kulon lan pagering gunung sih wetan dumuni rusak ragaku kaya ngene terus didunke on saka kayangan lah aku wis menang gone nyingkirke karo kadang-kadang dulur-dulurmu kabeh tumuli kuwi dadi diwaning para dewa kuwi sing tok gayuh wis kasembadan mula aku tulungono aku sing wis trima urip ana ing jagat iki gage tulungono srana kowe nulungi karo anakku babagan perkawis menika estunipun boten dados petangan kula lah terus namung kemawon selaminipun kula winisuda dados diwaning para dewa nuwun mangapunten Kakang Semar
tasih wonten kagul kok geling manah kulo pendak-pendak kulo lenggah wonten ing Sela Kondo Waru Binangun wonten ing Bali Martyu Kundo Manik Aglar Sangganing Poro Jawoto Poro Widodoro Widodari samya manembah dateng Manik Moyo inggih ingkang rayi sedaya poro kawula mboten wonten ingkang wantun merengkang kalian pranatanipun Bathara Guru sedaya poro titah ing mapan wonten ing jagat mboten wonten ingkang wantun merengkang dateng dawuh parentahipun Manik Moyo namung kemawon wonten setunggal titah wonten ing jagat ingkang dumugi sak mangke mboten purun nyembah mboten purun tata krama kalian Bathara Guru. Weh. Sapa kuwi? Lah kok dadi menungso kok nekate ora jamak. Wani nranyak ora tata krama, wani nranyak ora nganggo-nganggo karo Bathara Guru. Apa ora wedi karo Soting Manik Moyo? Kakang Semar. Bagong badhe kula paringi kajeng diwondaru tuwin Jayandaru. Menawi titah setunggal menika purun nyembah kalian kula saha purun ginakaken tata krama mawi basa mboten ngoko kados ingkang sampun dipun tindakaken. Kosek kuwi jane sapa ta kuwi? Sapa menungsa kok nekate kaya ngono? Mboten sanes kejami namung Kakang Semar pribadi, Kakang Semar piyambak. Monggo kula aturi naliti dhateng kawontenan panjenengan. Kula menika diwaning para dewa, nadyan panjenengan menika kadang kula mesthinipun kedah ngagungaken asmanipun Jawata, ngagungaken asmanipun ingkang rayi. Dipun pirsani kawula semanten kathahipun teka Kakang Semar mboten ngatonaken anggen jengandika ngajeni dhateng diwaning para dewa. Panjenengan mboten purun nyembah kalian Bathara Guru, panjenengan mboten purun ginakaken tata krama. Menawi Kakang Semar kersa nyembah kalian Bathara Guru, kersa ginakaken tata krama kalian pun Bathara Guru. Kula badhe maringi kajeng Dewandaru tuwin Jayandaru kelawan pono kawan Bagong Kakang Semar. Rasa aja. Sarate gampang ora? Ora, Pak. Nek dipikir tata lahir pancen gampang ning batin ning ati ngrusak kuwi, Pak. Kok iso ngono? Wis ora, Pak. Aku mah nek panjang kaku kelakon aku ngorbanke derajate wong tuwa. Aku mah nek panjang kaku kasembadan ning aku kudu ngorbane karo harga dirine bapak. Aja wis ora nganggo kayu Dewandaru, ora nganggo kayu Jayandaru ora masalah. Ning bapak aja nyembah karo Bathara Guru, bapak aja basa. Bapak iki kakange Bathara Guru. Bagong, kowe iki dewange wong tuwa kok malah ngunek-unek karo bapak. Bapak sing goblok kok. Ngunekke bapakne goblok. Aku ngene iki ngabui karo kowe. Aku ora butuh tok labuhi. Nek bapakku kudu ngasorake derajate bapak. Nek ngono nggonmu mbangun papan iki mengko ora kelakon. Kelakon. Aja kuwatir. Carane piye? Wis rasa nembung Bathara Guru kok tak munggah nang kaya ngantak colonge, Pak. Aku nek mengko nyolong kowe. Sregep aja kok nyolong kayu. Wingi nggawa komputer loro ora konangan aku. Panjat kowe wong edan. Gong iki Bathara Guru lho ora kaya ngono sak menake dhewe, Gong. Mun ndak malah papan dunungmu pring apus dene dilebur karo Bathara Guru Cilaka. Dilebur kaya jenang. Kene iki nggone dilebur. Nuwun sewu Bathara Guru. Iya, Bagong kepiye? Kita arep ngopo? Kita arep matur karo ulun. Iya menah iki. Matur apa kita? Ngene. Ulun kudune ngerti. Semar iki kakang kita. Piye ya iki ya, Truk? Wis biasa wae to, iki omongane biasa wae malah. Kita-kita ulun kaya basa anu kae lho. Kalau kaya basa Banyumas kerak beda. Ala, nek basa Banyumas ki nek kowe iki, nek aku iki Inyong. Nek kowe iki Rika. Ha, ngene. Rika. Wah. Malah dinggo. Ngene mawon Pukulun. Nek Pukulun nyuwun syarat srana bebana bapak kudu nyembah, kudu ndodok, kudu tata krama karo sampean, aku sing ora entuk. Yen kita ora entuk, kita ora bakal entuk kayu Dewandaru kalon kayu Jayandaru. Ora masalah. Ora masalah.
ora entuk Dewandaru, ora entuk Jayandaru, ora apa-apa. Nek nganti sampean kelangan telung uwit, aja salahke Bagong. Apa kita wani negur Kayu Dewandaru lan Jayandaru kang mapan ana ing kayangan? Lho, ngapa aku wedi? Amili perhutani wae tak tegara. Pemene meng milike dewa. Tak colong aku cah nekat e. Bagong wis to aku ndak dadi perkara. Iki nek ora dadake perkara ora tekan esuk, Mir. Cah kok ngayal ora jamak-jamak ora. Wis kowe santai wae, kowe meneng. Kita arep ngopo? Kula mboten sarujuk, kula mboten matuk. Wani wan, wonten jawab. Siap-siap. Omong mbokmu. Aku arep perang karo dewa. Nggih, Pak. Ngetangken dawa. Nyun pamit, Pak. Lho, tereng padha suaramu tereng. Mbok ora ora caturan ora. Nek sampeyan aja njaluk bapak supaya tata krama aku sing ra entuk. Lho, yen ngono kita wani karo dewa. Apa kita ora wedi kelawan para Jawata? Nuwun sewu. Kula niku dadi wong ora ana sing tak wedeni. Ana. Bagong iki landhesane siji bener. Kula garis bawahi aku kuwi wong bener. Wis. Aja kok sampean. Wis. Kerubutan para dewa ora bakal aku wedi. Kita bakal ulun banjut. Hah? Kita bakal ulun banjut. Banjuti wae, Pak. Banjut ki dipateni. Are dipateni apa? Iya. Kita ulun banjut ulun cemplungake ana ing kawah Candra Dimuka. Ora masalah. Gong, kawah Candra Dimuka ki nggone para wong-wong jahat. Lho, aku kan wis pantes mangkon ning kono. Aku kan ya wong jahat. Ngerti? Mboten apa-apa. Nek sampeyan iso mateni kula, ning carane sapi mang jagal sik pukulan. Lho. Mang jagal sih, nek kula wis iso apa jagal artok bleh sakarmu artok keleti sakarmu artok tongseng sakarmu. Ning Bagong ki menungsa. Tak mut sirahmu sisan. Ana wong lagi omongan tok ae. Engko nek njaluk lagu-lagu ki engko. Dene wis bengak-bengok ora. Sampe nake dhewe. Nek sampean aja ngasorke derajate bapak kula ora trima. Bagong kita wani lan panjenengan ulun. Sing ta wedene apamu? Gong pancen bocah iki wis. Iki nek dadi apa-apa piye? Reng rasa cerewet iki sar dadi kok ndak ora gek metu-metu. Kowe aja omong wae. Nek ditinggal omong ora metu-metu. Mulai bocah iki. Mulai. Iki maksudnya Bathara Guru gen metu njaba, menesu terus gelut, terus apa perlune, terus lakone diterusi kok ming ae. Tegese kita wani karo kadewatan. Sing kula wedani namane. Pokoke Semar wong atuwamu kudu basa, kudu nyembah kawan ulun, ulun paringi syarat ingkang kok butuhake. Mboten. Nek kudu Semar basa karo sampean, Semar kudu nyembah karo sampean, kula ora entuk syarat ora apa-apa. Ning koso baline. Sampai orang menengke Dewandaru Jayandaru rawe lantas malang tak tutung kita wani karo panjenengan pun sing tak wedeni apamu ayo ning di papan wong neter kadigdayan digrubut para dewa cemplungan ing kawah Candra Dimuka siap ayo ora bakal aku wedi rupak wani jembar wani kareng-kareng. Apa ya Mir? Mula-mula penyakitku kira mari-mari ngerasake Bagong. Aku tadi kowe wani karo Bathara Guru ki sing ngakon sapa? Ora ana sing ngakon. Lah kok dadi wani? Aku wong nekat kok. Nek kowe nekat kowe ra entuk Kayu Dewandaru Jayandaru. Ora entuk ora masalah. Ngopo? Lah mau jare entuk sasmitane Bathara Guru. Pancen iya. Lah bapakmu wis bantu karo kowe kok kowe malah tumindak dhewe karepmu piye? Ora piye-piye. Lah terus aku kon piye? Ambo. Piye to cah iki aku malah bingung to cah iki. Bathara Guru piye, Gong? Wis rasa do kuwatir, rasa do bingung santai. Tak tandangane. Waduh. Dewa lho, Gong. Yo ngapa? Yo ngapa nek dewa? Dewa nek pakartine elek wajib diwaneni, Tru. Oh, nek cara aku ngono,
sapa wae sing lungguh ning apa jenenge papan sing dhuwur dhewe nek pancen salah wajib diwaneni. Ora usah kuwatir, Pak. Wis mati ta wujutane. Ngono ya. Wis men ngopo aku urip ya mung doyak-oyak mendring kok. Esok 2000, sore 2000 boros ora jamak-jamak. Ayo kebangetan embere kok ya nyicil. Oh, orang yang kadang yang kebutuhan liane terus. Ayo. Wah, ya wes sakarepmu nek pancen kaya ngono. Nek kowe pancen wani tandang ngono. Eh, nolo garing aja ngewangi Petruk, aja ngewangi ndak kelepetan dedusan. Wis ben. Tak nonton kaya ngopo jogete anakku Bagong. Ora mung cangkeme tok sing ombo kuar-kuar. Ning kudu tekan tu mandange ya kudu nyata. Oke, padake aku ki wong jireh. Padake aku wong kalahan. Wis, Semar rasane ngendi-endi? Kok rasane ngendi-endi, Reng? Ya. Petruk rasane ngendi-endi? Ya. Aku tak mangkat medhoke Bathara Guru. Ngati-ati lho, Gong. Bathara Guru kancane pirang-pirang. Ora masalah. Kancaku wis ngenteni ning angkringan pirang-pirang. Tetap ke beres, aku kira mengijen rene padahal enggak karyawan rombos ya emang kamu mengijen aku, orang aku yang enggak rombongan dan tidak kira-kira dewa-dewa dah orang meneke Dewantara, Jayantara aku yang bakal nyokok nunggu yang para dewa ya, sekarang ada baca terus ya iya pak iya kan ya, sing hati-hati kono semang aku nunggu yadi sing aku ngomong apa ya, radang parang ya pak? Iya sing hati-hati wes, lenggak sing suka kepina aku mangkat aku wait ngopo kok rasih do? Aku perang kok artiku ora nyaman ya pak? Ora nyaman apa? Ketak kandani pak? Kareng seneng karo bojoku apa iya? Wisok WA aku sok ngonangi ya apa reng ora kok ora ya kuwi wong tuwa senengane ya aneh-aneh ora ayo engko kesibukan kok terus kesibukan dengurmu mlocot kok ngono kok ya tulung dijagake ya Pak iya ya engko kowe dhewe seneng dapurmu ra bojomu bisu we justru kowe malah ora nyuwara meng pon lenggaseng sekeca ya pak aku tak mertu njabok ya sing hati-hati Bagong kok pedoke aja kuwatir men netrane bapak kok kembeng-kembeng kaya wong arep muwun arep nangis. Tak kira anakku sing pancen bego dhewe iki Bagong. Lah kok tadi le mikir karo kahanane para kawula kiwa tengene kok tenanan. Ora nyono. Jebul lah kok tadi tulus lahir batin nggone kepengin menehi papan pakaryan kanggo para kawulane sak badhukuan pring apus. Syukur Bagong. Bumbung isi madu jabamu elek nanging jeromu lah kok kaya ngono kahanane. Ngono bener ngendikaning para sepuh giri lusi jalma tan kena kinira. Nadan jabane agal gruwal-gruwal nanging batine lembut kaya ngono ora ana yen ora anakku Bagong. Bareng dak sawang Bagong saya adoh medun saka pendopo. Wis ora katon lakune kok atiku melang-melang kaya ninggal jejabang tepi ning balumbang. Bapakmu kok kuatir karo anakmu utawa anakku Bagong nolong gareng apa kowe ora ngiman karo adikmu nolong gareng. Sous-titrage